rasa-rasake aku ndek kanca loro wis ora ana gunane. Lah ngerti sing diloni keloro-loro kaya ngene kaya sing melu kaya tentrem pikire wae ora. Urusan apa nih? Nek urusan urung kebagian le usul serune ra jamak. Nek ana urusan kesulitan kok wis domblong. Wong sing damu ki kowe kok aku. Wong nek ora dong. Dadian kuwi ana keributan iki melu urun-urun apa kepiye prandek puna karepe apa-apa ki nunut apa-apa ki nunut ngeman duit. Ana montor ya nunut. Mangan ya nunut. Karep kula ni pancen nek jane ngaten ya sing dines paringane kula simpen nah njur bis-bisan niku dhewe lambe kangger sak enake dhewe wae ora niat padha karo aku tok rok-rok. Ayo, awi tenan menjaluk sapa kaya. Kanan kaya mengkene. Jenenge toko karo bilung wis padha wae. Niki wonten urusan apa kok njur kula damu-amu niki. Aku ki ketemu karo Satrio jenenge Gatotkaca. Dheweke ngaku yen isih sedulure Abimanyu. Lha pancen tesih. Nak sana. Banjur aku kon bali aku ra gelem dhewe bakal ngancam patiku aku wani jebul aku kalah tenan kok. Dari panjenengan karo menang karo Gatotkaca niku 1000 kemukalan. Daya sampean mon napa kanggo menang karo Gatotkaca? Aduh to sing balung wulting-wult pancen aku percaya Gatotkaca mempeng. Darsare isih enom nggih. Isih enom tur yo gagah dadi mempeng. Nek jane nggon kemempengan ki tak kira padha wae. Ayo para. Ayo. Padane kok Gatotkaca karo kekuatane tak kira ya padha tak kira. Ming kalah nggon dhuwit. Ah, tenan. Aku magar muni ngono kuwi. Makalah dhisik rombilung. Ya ngono kuwi pancen nek wong ngangger kalap ya kok ngono. Bakal tak tamani komandan kok monggo mawon.
Koko Prabu kae kerengan karo sapa to, Gop? Aku mesake banget Koko Prabu kok kaya ora oman papan. Ala musuh Gatotkaca tak elekke ranggugu blubut kok. Jan ngantek lemes niku awake. Dipruk-pruk nek musuh Gatotkaca kalah kuat kok ya. Gatotkaca kene padha karo otot kawat balung sapi. Wesi kok ya sapi. Oh iya, Ding. Monggo angger pun muni perang ngoten Gatotkaca wis kokot bisu. Kokot bisu ki apa? Kokot bisu ki pokoke gemang kalah ngono lho. Hawane ki mar kerengang wae. Kekuatane sing ngering-ngering ki. Mbok bate apa kae kok? Nang wong kang mengkas mengkis kok ngono kae. Ana Gatotkaca kok mengkas mengkis. Sapa tau Gatotkaca? Oh ya ora nek Gatotkaca. Iki saenake dhewe wae. Lah mesake Kang Raka Prabu Anggana Dewa niku nek mangke awake kuluh-kuluh. Ajur niku mangke. Aku wis elek-elek ora digugu kok senengane sok kumawani kok. Ah tenan. Perang karo Gatotkaca ora kena dilekke ora leren ae. Lara kae sesuk. Mang yo lara yo ora seba. Ah iya. Bakal tak belani togok. Wah, ampun. Kok le belan-belani temen sampean kok ya ora. Aku mesake karo Koko Prabu. Wah. Sampeyan wong wadon kok nyelo-nyelo tembak mbok tengok-tengoke apik-apik kaya rig-rigang ora. Lenggah kepenak karo mresani rasane temelu temandang. Aku mesake nganti kaya bojone mesake akeh. Bojo dhewe lelegek-legek ora ana sing mesake kok. Gatotkaca mati mesake. Nek sing lanang antek muta getih ora dipikirake. Iki sing wong ora genah kowe. Rikala semono ngasta pusaka jemparing Kanjeng Kyai Bramastra. Lepas sangka Gandewa tumawa marang Anggen Raden Gatotkaca pindha katiuping angin kontal dawah wonten wengkon kraton Indraprastha. sanggeng
punang prawadya bala gumuruh swaraning pende munya mangungkung ing gagana pangrinya turangga lumayu Bapak Prabu kula yayi kula lepasi jemparing Gatotkaca kontal saking paprangan. Wah, matur nuwun Yai. Upami panjenengan boten nglambung saking katebian kula kinten, ingkang raka sampun dados kuwanda pun tekem kan Gatotkaca. Ya masa lumayan ya. Ya lho, apa? Wanita kene dipikir-pikir ki ya senajan wanita ning mungguing kahanan kaya ngene iki nek perlu ya melu temandang peperangan kok ya masa lumayan. Arek iya ta? Lumayan. Mulane kuwi nang ndi kuwi nggawa ayu tuyem. Jane napa para gawe iki tegese iki melu. Mang ndak kepengin kowe. Iki rebuka ngopo iki? Wong kula niki rasan-rasan ngrasani keng rayi niku kok nyembilung malah kon nggo Mbak Ayu niki rasa. Lho mbok menawa napa ora gawe iki men tumandang. Bagi sing ora-ora kok lho. Nek ya jedeng Kang. Kowe engko nggawa kok ndak simbah kuwi. Pengen simbah kuwi simbah. Bapak Prabu kados pundi Yai? Mboten perlu menggarik wato yen wonten menapa-menapa kula ingin badhe tanggal jawab. Senajan to kula sipating wanodya mboten badhe ajrih yen to wonten peperangan. Kula kinten saged ngrampungi damel. Wah, syukur bejo sing tonggo. Toto diderake Yayi Patih supaya bisa tumuli ketemu karo satu sing jenenge Abimanyu. Monggo kula dereke.
dalu araras Abiyara sorot lintang kumadang Titi sonyo matyo latri gandaning puspita ana karnaning putyanira sang duwe jawara brengeng lir kumaraning madu bronto sahabat jan rikala semana wis lestantun genya lumaksana sang nindya mantri tuwin ingkang raka Prabu Anggana Dewa kadhiraken ponakan kekalih Ki Lurah Togog saha Ki Lurah Sarayata arsa ngupaya satriya kang kadunungan wayu kinarya tumbaling kraton murih tata rahayuning para kawula ing wewengkon negara Sanyaluri minggah ukir sengkan-sengkan anut bambing kaper nglemiring geger mengger arga gugur senajan to tumekeng puncak ukir saya wis katon manjing bantala kasulak ing dalu mulat ing gegana mendung ketingal angendanu ewa semudatan kersa kandhek nggenya saksana tumurun jurang cuwi lusuk wana perjaten tan ngitung pringga paemargi kacarian kang den lati kadreng jrinala suku yayah den uncal-uncalna daya tumeka ing kanan kiri ngerdi ngiri sarangan marmane rikala semana traing satriya ing Batana Kawarsa ya ateges turasing giri sarangan nimbulaken sungkawa awit rikala semana Raden Janaka kang kendran tanpa taliwara sungkawaning para satriya nganti tumeka ing kayangan andadosaken kagiyating para durandara kathah para dewata kang alok yen to Suraya katempuh gara-gara kayon katiuping angin sumya swaraning karang yan samirana
samirana war kulawan riris lumrang gandaning puspita titi sonya madya latri raras rumedeng ing akasa sandraning goro-goro bumi gonjang langit gemarang tangisi bumi lawan langit tangisi bumi lindu sedina kaping 7 ketiga dawa lemah bengkah deduk mangapak panjang sapi gumarang pangaluping srenggala akeh tantu kang mati kapentang telo minangka satan maris satu tanantuk buga gagrak rone mandiri pangling sing langit banjir bandang tanpa sangkan udan barasal mangsa kluwung pating palengkung tejo mangkara-kara dedet erawati gunung longsor tarung padha dening gunung siti bengkaman diwer bablas salir babatan pacing goro-goro itu jagat lir kagiri candraning bulan langit kok tangkep lintang pinduri nontok rontoli dadatit pating kelawer celara taun pating calorot swara kawah gumaludhuk tirta kang mangambak lir kinebur kebur kinucak gambira loya pintune slemanang kepo bujat-bujato menceng wete gagil ngakak tutu sananta buga petit kupat kapitan lir pecut penjalin tingal akeh para dewa kang samya kantaka widodaren jile kepati mlat getring gunung jamur diporek kaya bengkah-bengkahna jagat kukus kang mangalat-alat amijil agni pindha andilat langit biru sinawang saking madyapada ketingal Bramarkata Kocapa sang pramiti prisa kawonten ing goro-goro tedhak saking palenggan ngasta cupu maneh asta giyokan isi banyu panguripan katetesaken sir padha salengka siping gara-gara swara kang katingal gumaludhuk klir gundala sasa trandani gundala gelap sasra wilangan sewu kaya gelap sewu muni bareng katon jemeguring akasa ngurmati marang mijil Kyai Semar sak peranakane Cerva
samira